Mbok tapi kula nyuwun kanthi sanget pektan kula. Pektan kula ing saking Semarang. Jeng Tarmi. Mbak Tarmi Ningsih. Menika namanipun alit Daru. Mbak Tarmi Daru, ngira. Kula nyuwun kanthi sanget larasipun pelok. Sak mangke hot rumiyin ingkang gampang-gampang kula nyuwun setya tuhu mbak setya tuhu dipun balani dandang kula tuase nanging ingkang dandang kula mbak Tarmi langgame mbak Tarmi wah sang presiden semono jenenge kok mi kabar monggo. Itu asih mbak Tamin taku tambahi wilat none nah nanti ragur cici ini kita tambahi 6 yang lain yang nambah ekono ya wes tirjase kecil-kecil duk aku hartakon putriku karo kue yang taman mini kayu saya duk. Wah, ojo ketemu yang kene ora takon. Angel lho kowe putre karo aku kowe. Kowe drani widodari aku drani Bathara Kala iki lho. Terus gaer wong ayu. Ngeri cakepane cetak kene saya apik. Made in Somoulun. Somoulun. Somoulun cetak padu. Cacah mungkur. Rompok bening ora bliru ning cacate ado omah ya ora. Monggo cedakno aku jelek eler ngono ora. Apa cekat nang beta kono ora. Setan kepane cetak kene sing gas lamun ado caketing ati dadi jauh di mata deket di geger deket di ati yen cedak tansah mulat yang cedak ya mung wang sinawang ora sidase Gus sesuk tak tambahi dhewe mbak tenang nggo nunggang bis nang ngrodhok ngono lho. Pindo mimi lan mintuna aku deg-degan trani kaya mimi lan mi goreng ayo bareng nimas anda tepi wajib bagus situasi monggo langgamipun sak menika Mbak Tarmi
bakar mie. Aku kang sabya satu. Aku ranyar digongke siji ning arepa kleru nak sing kleru kono ya gedhe ngapura aku. Oh aku dinesone sithik gulung koming. Iya. Aku tahu dinesone kok jamku mati apa ning ora. Ganti kepang ayamanku. Untuk Mbak Tarmi.